Kala wau ingkang sampun kula aturaken nggih menika sinom grendel. Sinom grendel mugi saged damel suka panglipur saha jambinipun pemarem. Ibu-ibu ingkang dereng sepuh ngertos geding-geding ngeten iki mboten nggih. Mboten ngertos mesti nggih. Nah niki pokoke embuh ora ngerti. Sik pokoke dalem Mas Tono. Oh, nek mlebu ken nutuk. Gamelane napa sinten Mas Tono sing ditutuk? Pas aku jogete nek mlebu ken nutuk ruas aku antek mek teratap ae. Mpun rawuh? Oh, diajeng pun rawuh. Oh nggih. Ya, Cak, turut tak ndlang. Ayo. Yo. Kawilujengan sugeng rawuh dumateng kadang pangombyong risang pinanganten kakung ingkang sampun rawuh wonten ing titik kalodhangan dalu niki. Sepisan malih saking panjenenganipun Bapa Satar ingkang mengku gati ngaturaken sugeng rawuh dumateng kadang pisan sak pangombyong saking Laladan Boyolali. Mugi-mugi sareng panjenengan wonten ing titik kalodhangan dalu niki saged sandungu kembang cempaka mulya rahayu sak praptanira. Sepisan malih sugeng rawuh Bapak Ibu kadang pisan sak pangombyong tebih saking Laladan Boyolali ing titik kalodhangan dalu niki sampun prapta wonten ing dalemipun Bapa Satar. Monggo kapareng ngaturaken sugeng rawuh. Sembah sungkem kula tumuju wonten ing kadang besan ingkang tebih saking Laladan Boyolali prapta wonten ing Desa Juga, Kecamatan Donoraja, Kabupaten Jepara. Sareng panjenengan kalih Rubeda nirbaya ing sakara-kara